Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal muhtaramin, para alim ulama dalah umarok binangkung guru kula Bapak Haji Anwar Iskandar saking Kediri, inggih salah seorang wakil rais pengurus besar Nahdlatul Ulama. Pangarsanipun Bapak Kiai Haji Abdul Hakim utawi Gus Ikin, salah seorang ketua pengurus besar NU sekaligus pengasuh pondok pesantren Tebuireng Jombang. Boten kita juga akan datang Bapak Bupati Ponorogo akhina fillah Bapak Sugiri Sancoko. Hadirin hadirat hafizakumullah. Dalu menika kula matur nuwun dhateng Sohibul Bait Sohibul Hajah panjenenganipun Ibu Hajah Siti Amanati dalah putra-putra sedaya ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka pengetan satus dintenipun almarhum wal maghfur Bapak Kiai Haji Amru Al-Muqtasim bin Kiai Haji Muhammad Maduti bin Ibrahim. Boten namung panuwun kula dhateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dhateng Ibu Hajah Siti Amanati inggih Bu Nyai Amru Al-Muqtasim dalah putra-putra sedaya. Matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askaron nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askaruhum linnas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng Ibu Hajah Siti Amanati dalah putra-putra sedaya ingkang klares sama-sama menungso, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh kula panjenengan sedaya menika kesanipun meningi pinten-pinten alam. Wonten alam arwah, wonten alam janin, wonten alam donya, wonten alam kubur utawi alam barzakh, padang maksar, nembe alam akhirat. Almarhum wal maghfurlah Bapak Kiai Haji Amru Al-Muqtasim dinten menika wonten alam kubur. Alam kubur adalah alam tahanan sementara menuju pengadilan akhirat. Alam kubur senajan sementara, sedinten teng alam kubur sami kali 1000 dinten wonten Ponorogo. Sedinten teng alam kubur sami 1000 dinten teng alam dunya. Tiang teng alam kubur menika gesang malih. Nuwun sewu tiyang sedo nyawa niku medal, nyawa mboten pecah. Nyawa lajeng klaung-klaung tumuju alam barzakh. Preso klaung-klaung mboten, Pak. Layang-layang gitu. Nyawa pisang keras. Lajeng wonten alam barzakh dipun tampani jasad barzakhiyah mlebet gesang malih menika. Terus wonten alam barzakh ada kehidupan, ada hayatun barzakhiyah, kehidupan di alam kubur.
malah yang tengah kubur sakit ilik-ilikan saling kunjung mengunjung. Nabi mengatakan ya tazawaruna, saling kunjung mengunjung. Almarhum bapak kula Bapak Kiai Haji Nawawi Berjan Purworejo ingin menaik ngaos kalau masuk kematan wong sing sedo dikubur nang desa A iso cilik sing sedo dikubur nang desa B, sing dikubur nang desa B iso cilik sing dikubur nang desa C, sing dipun kubur wonten ing Nologaten nggih mboten nuwun sewu iso cilik sing dikubur nang Bajang nggih Pak Ma'ruf begitu. Terus sing dikubur nang Bajang iso cilik dikubur nang Dropo nggih mboten Ibu. Itu malah sing dikubur nang Purworejo Jawa Tengah iso cilik sing dikubur nang Mekah. Lho, sing Purworejo cilik Pak Adoh awong sangune akeh ayo. Yulo sang akhirat aman ngepres jenengan. Sholat kok, rawi tidak, rawi utoriko, kejadian nama nakibat, tahlilan, ngepres. Mungkin bener tuh. Yang ngepres dikubur nang Nologaten, cilik Mbah Maulana itu. Mbah Maulana itu. Dikubur nang Nologaten, cilik nang Tonatan pelaku. Tahu sanggup ini betul. Kalau masalah akhirat apa kepres? Ya sholat, ya zakat, ya poso, ya kaji, ya wiridan, ya pindah toreko, ya nang NO, betul itu. Mungkin betul Pak Ibu. Mana tempat? Tiang tengalam kubur niko saged preso tiang tengalam dunya. Nabi ngendika, tu'radu a'malukum fid dunya ila asyairikum wa akribaikum minal ammati fa in ra'awhum hasanan istabsharu fa in ra'awhum ghairu hasanin qalu Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum. Al-hadis fi syarhi sudur. Cara jawinipun Nabi ngendika ngamale sira kabeh wong urip diketokno nang sedulur lan kanca-kancamu kang wis padha sedo. Nabi ngendika kapan sing sedo weruh ngamali sing urip tak apik bungah-bungah nang alam kubur. Iki dalu iki sing paling bungah almarhum Simbah Amr Al-Mu'tasim niki sing paling bungah-bungah dalu paling bungah. Nabi ngendika kapan sing sedo weruh ngamali sing urip kok apik bungah-bungah nang alam kubur. Ning kapan sing sedo weruh ngamale sing urip kok ora apik, susah nang alam kubur. Di tengah-tengah kesusahan, donga matur yang Allah. Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum. Ya Allah, anak putu kula sing tasih gesang teng alam donya, sing ngamale dereng sae, ampun jenengan pundhut rumiyin. Menawi dereng pikantuk pitedah panjenengan wonten Pak. Terus tiang tenggalan kubur senajan sedo gesang malih sing iso ikhtiar ki wong urip. Mungkin betul balik. Malah Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad sing ngarang kitab Ratib Haddad ngendika ihtimamul amwati lil ahya'i asyaddu min ihtimamil ahya'i lil amwati. Cara Jawane anggone gatekno wong mati nyang wong urip kuwi luwih temen tinimbang wong urip gatekno wong mati. Tidak ada ngaji ra ngerti ini bener. Nuwun sewu. Tiyang sedo ingkang saged ngantosaken tiyang gesang sedane kasta ngamal salat leres. Yang paling soleh Kanjeng Nabi. Nabi ngantos samangke tasih ngantosaken kula panjenengan sedaya. Tidak orang ngaji ra ngerti nggih betul niki. Mula ngaji niku penting. Saking pentingnya ngaji, murid Sunan Kalijaga ngaji saben dina. Seorang pemuda ahli zikir
Pemuda kuwi bahasa Indonesia cara Jawane Joko. Joko ahli dikir, terus diparapi Joko dikir. Londo arep muni dikir ra bisa limuni tingkir. Joko tingkir ngaji saben dina. Rekoso le mangkat ngaji numpak getek disangga boyo 40 saben dina. Setunggal wekdal Joko tingkir mangkat ngaji numpak getek disangga boyo 40. Ana kancane siji ra mangkat ngaji keri kecokot boyo yuk nggo lagu. Sing keri cokot boyo monggo sing keri cokot boyo sing keri monggo cokot boyo sing keri dicokot boyo monggo sing ngaji ra dicokot monggo sing ngaji ra dicokot monggo sing ngaji ra dicokot sing ngaji ora dicokot monggo sing ngaji ra dicokot sing ngaji ra sing ngaji ra dicokot sing ngaji ora dicokot. Bijang meneng jenengan kondur ana sing takon piye mambeni Kyai Purworejo ning ngaji jawabane sing ngaji ra dicokot terus meneng. Sejarah Joko Tingkir menika kekasihipun Gusti Duriyah Joko Tingkir banyak menjadi kiai Allah besar. Di antaranya Romo Kiai Abdurrahman Wahid dan masih banyak lagi. Sejarah. Kula janipun menawi ngaos wonten ing Ponorogo menika alit manah kula. Alit sanget. Kok ngaten santri sing paling kendel nantang londo niku muridé Kiai Ponorogo, ngoten sing paling kendel nantang londo. Wonten santri lahir wonten dusun Tegalrejo, Kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Santri kala wau asmanipun Antawirya. Ngaji wonten Tegalsari Jetis Ponorogo. Dadi santrine Mbah Ki Haji Hasan Besari lan Ki Haji Nur Sodik sejarah. Antawirya ngaji tafsir Jalalain. Tenggen Kiai Haji Baidowi Santren Mbah Glen Purworejo yang makamnya ada di Godekan Bantul Ngayogyakarta Hadiningrat. Mbah Kiai Mbah Glen, Mbah Kiai niku Baidowi punya putra namanya Mbah Ki Haji Hasan Mukibat. Salah satu keturunan Mbah Hasan Mukibat hari ini menjadi Menteri Perhubungan Bapak Insinyur Budi Karya Sumadi. Ini sejarah. Antawirya ngaji tasawuf zikir tarekoh tengen Ki Haji Taftazani Kartosuro. Sejarah. Antawirya ugi ngaji ilmu hikmah kanuragan. Datang Ki Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Ilmu hikmah kanuragan iki nek cara bangsane nguntal gotri bareng iki. Pring petuk barang iki bangsane. Kayu stigi barang-barang. Nuwun sewu. Antawirya seda dipun sarekaken teng Makassar, ujung pandang dekat Pantai Losari. Nuwun sewu sampun ati dugi Pantai Losari dereng, Pak. Ikan kerapu di Pantai Losari paling enak se-Indonesia. Kata anak-anak muda Ponorogo, Pantai Losari konon pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisi. Ketemu di situ untuk memadu janji. Tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisi menangis meraung-raung kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benar Mas. Antawirya menika nuwun sewu patunge numpak jaran putih nganggo jubah serbanan ana kerise dipasang teng alon-alon Kota Magelang. Sak ngisor patung ana tulisane Turangga Tinitihan Sesekaring Bawana.
kuda sebagai kendaraan menjadi bunga dunia. Ontowerio oleh pemerintah namanya dijadikan nama kampus negeri di kota Semarang, di Tembalang dan Peleburan. Bahkan oleh pemerintah Ontowerio namanya diabadikan menjadi nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Ontowerio terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Asmane asli Ontowerio, asmane Kiai Abdul Hamid, asma masyhure Diponegoro. Dene asmane komplit Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontowerio Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalangga Sayyidin Panatagomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apal? Gua Selarongnya apa? Apal Gua Selarong. Dadi kiai kangelan ngapal ki barang. Kadang-kadang wis ngapal ki ra bundang. Untung Gus Walang mudah. Iya nek mboten nggih mboten. Pramila menawi jenengan kersa tindak dhateng Kota Magelang. Meresani kamare Pangeran Diponegoro wonten kantor ex Karesidenan Kedung, sekarang namanya Batkoro Widua Jateng, dekat bekas kantor BPKRI pertama. Diponegoro gadah tiraran 3. Apa mawon? Quran, tasbih, kitab takrib. Oh, tempat. Itu peninggalan Diponegoro. Kalau sampai ningali langsung teng mriko nalika hall Diponegoro. Pertama Quran. Kenapa Quran? Beliau seorang muslim. Pengkale tasbih. Kenapa tasbih? Beliau ahli zikir, bahkan tarekoh. Profesor Dr. Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta, mengatakan Diponegoro tokoh tarekoh. Habib Lutfi bin Ali bin Yahya Pekalongan One Team Press ngendika Diponegoro tarekoh itu yo Satoriyah yo Qadiriyah ngoten iki. Tilaran kaping 3 kitab takrib, kitab madhab Syafi'i. Maka Diponegoro bermadhab Syafi'i. Trawehe 20 rekangan, subuhane nganggo kunut, jumatane adane loro, salate nggo usoli bar salat wiridan yen ruwah sadranan ngono iki. Mboten bar Pak. Itu Diponegoro menghimpun kekuatan perang musuh Londo gangsal tahun 1890 dugi 13. Walaupun cuma 5 tahun bikin pusing pemerintah Hindia Belanda. Uang kas pemerintah Hindia Belanda habis. Belanda punya hutang luar negeri gara-gara menghadapi Pangeran Diponegoro. Sejarah itu santai Pak gitu. Mula-mula menaik dipun timbali dan Ponorogo alit sangat manaikan. Ternyata santri yang terhebat di Jawa ini santri alumni Pondok Pesantren Tegal Sari Jetis Ponorogo. Sejarah itu. Madhab Syafi'i Ahlus Sunnah wal cara sakniki jenengane Nahdlatul Ulama. Leres. Pira Pak? Ingkang kedah kita derek niku organisasi yang didirikan atas dasar kesepakatan ulamanya umat Islam, bukan atas dasar kesepakatan umat Islam. Maka hadis la tajtami'u ummati ala dolalah itu membuang mudhof. La tajtami'u ulama ummati ala dolalah. Begitu saya dengan mudhof yo ora ngerti, mudhof yo ora ngerti biar ra mondok gimana dia. Karena saat ini bukannya pada mondok. Betul? Yang harus kita ikuti itu organisasi yang didirikan atas dasar kesepakatan ulamanya umat Islam, bukan atas kesepakatan umat Islam. Kalau kesepakatan umat Islam tidak dijamin benarnya seperti ini. Yang dijamin kebenarannya adalah kesepakatan ulamanya umat Islam. NU didirikan atas dasar kesepakatan ulamanya umat Islam. Mbah Hasyim Asy'ari mboten piyambakan, wonten Mbah Wahab Hasbullah tambak beras Jombang.
wonten Mbah Bisri Samsuri Denanyar Jombang, wonten Mbah Kiai Haji Romli Tamim Peterangan Jombang, wonten Mbah Kiai Haji Mas Alwi Abdul Aziz Surabaya, wonten Mbah Kiai Haji Fakih Mas Kumambang Gresik, wonten Mbah Kiai Haji Ridwan Abdullah Surabaya dan lain sebagainya. Oh, betul piyambakan. Mila pisan malih ingkang kedah kita dereki itu kesepakatan ulamanya umat Islam, bukan kesepakatan umat Islam. Oh, tempat ini. Saged dipun tampi mboten Pak iki. Inilah kula jenengan derek NU sama tepat sampun leres. Sing dereki hasil kesepakatan ulamanya umat Islam. Pesan iki wonten tiyang dijaluki pendapat sing penting ahli sunnah ora kudu NU ngoten niku iki nuwun sewu niku itu watonnya enggak kayak kita. NU punya misi merawat watonnya, merawat diniyah, betul? Punya misi. Enggak watonnya saja, enggak diniyah saja. Dulu nalika munas wonten Situbondo, kula nderek wonten Situbondo 83. Kula kemutan dawuhipun Romo Kiai Haji Ahmad Siddiq Jember. Kula kemutan. Mbah Ahmad Siddiq ngendika, Pancasila adalah konsensus bangsa. Oleh karena itu umat Islam punya watak pertama, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Yang kedua, Islam punya watak al muslimuna ala syurutihim. Atas dasar inilah Mbah Kiai Haji Ahmad Siddiq ngendika Pancasila adalah upaya final dalam melaksanakan syariat Islam. Ini orang ngaji orang ngerti kok dia betul itu. Jalan ngaji keri cokot. Dia betul itu. Mungkin betul itu. Milo mungkin Nahdlatul Ulama maka kula ngaos dipun tendang guru kula niku hilang konsepnya. Kula sewu Pak Yai sak muni-munine gitu. Kula sewu. Kula Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang menika dawuhaken penting gadah sanad keilmuan. Wonten konung asasi Nahdlatul Ulama lak ngendika Iklam anna hadzal ilma dinun falyanzur ahadukum amman ya'khudhu dinahu. Ketahuilah bahwa ilmu agama adalah agama. Maka ketika kalian mengambil ilmu agama harus jelas dari siapa kalian ambilnya. Jangan asal ambil, betul? Mbah Hasyim Asy'ari kasih contoh sanad keilmuan. Kalau matur Gus Kikin, kalau ada buku terbitan alumni Tebuireng yang ditandatangani oleh almarhum Bapak Profesor Topha Hasan. Sanad Mbah Hasyim diantaranya. Mbah Hasyim Asy'ari gadah guru syariat, gadah guru tarekah. Guru syariat Mbah Hasyim Asy'ari sing ngulang fikih pesolatan. Sinten diantaranya Simbah Kiai Haji Khalil Bangkalan Madura. Kedua, Sayyid Abbas Mekah. Itu sanad syariat fikih. Adapun tarekah Mbah Hasyim Asy'ari ketika mondok di Mekah menjadi katibnya Syekh Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan di Ponorogo, Termas, Pacitan, Jawa Timur. Mbah Hasyim dari katibnya Mbah Mahfud Termas. Mbah Hasyim itu talqin bin at-Thariqah Qadiriyah Naksabandiyah datang si Mbah Haji Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan di Ponorogo, Termas, Pacitan, Jawa Timur. Sejarah. Ternyata Mbah Hasyim Asy'ari yo thariqah. Sejarah ini. Jenengan ampun alit mana
derek toreko. Ketika Bung Karno membacakan teks proklamasi di Pegangsaan Timur Jakarta, tampillah putra tarekat dari Kampung Batu Hampar, Payakumbuh, Sumatera Barat, mendampingi Bung Karno ketika Bung Karno membacakan teks proklamasi. Sejarah. Ada guru tarekat dari Kampung Batu Hampar, Payakumbuh, Sumatera Barat. Guru tarekat Naksabandiyah Khalidiyah bernama Ustadz Haji Jamil, punya putra bernama Muhammad Hatta. Pak Hatta, ki putra tarekat, putra kiai. Sayang sejarah Pak Hatta putra tarekat nggak pernah diterangkan di bangku sekolah, betul? Yang diterangkan cuma bapak koperasi dan gitu. Sejarah. Jadi tarekat ikut menghantarkan kemerdekaan, sejarah. Sing paling kendel nantang London di Ponegoro yo santri, yo toreko, ini betul Pak. Sejarah ini. Pulau ampun alit manah menawi putra jenengan dipun kirim teng pondok pesantren. Pulau kemutan dawuhipun Simbah Haji Mahfuz Lirboyo. Ngaji golek ilmu nang omah nempel wong tuwa ora temu-temu pikiran iku. Ngaji golek ilmu nang omah nempel wong tuwa ora temu-temu pikiran. Mula wong tuwa sing ngerti tenan luwih marang anake nang pondok tinimbang nang omah. Iki anak ngaji ra ngerti, betul? Sekarang ngaji kari cokot mungkin betul. Tapi matur romal Indonesia terpari Anwar Iskandar itu. Pulau kemutan undangan yang Ponorogo sing wonten Johor Malaysia. Ada mubalek namanya Ustadz Suhaili. Ini kok wayah Ponorogo wonten ing Johor. Pulau asli ngaji wonten Johor. Yang Ponorogo datang Johor itu sebelum ada Indonesia, belum ada Malaysia, karena generasi ketiga. Kalau teng Jawa itu ada Jawa pon lagi kita lagi pain mah aku terima itu panganan Jawa tidak gulungnya aku terima. Kalau teng Sri Melung Johor pada teng podium dengan Ustadz Suhaili menikah pada teng podium protokolnya akan datang kurung Pak Yai nanti pakai bahasa Jawa saja tapi yang kasar. Johor turun bijang mulut sampun booking selangkor karjor bari ini. Oh, seperti itu. Lupa nih jangan Ponorogo. Tidak. Maka saya minta kembali ke pesantren. Dulu ada tokoh pendidikan nasional, almarhum Dr. Dawes Dekker. Siapa itu Dawes Dekker? Multatuli yang siap ini. Nama yang lain? Dr. Dawes Dekker ini seorang Belanda. Dikirim ke Indonesia untuk merusak bangsa Indonesia. Setelah sampai di Indonesia, kenal kiai, kenal santri, pikirannya berubah. Yang semula akan merusak bangsa Indonesia, bergabung dengan pergerakan bangsa kita, bahkan semangat keindonesiaannya melebihi bangsa kita sendiri. Siapa? Dr. Dawes Dekker yang punya nama lain Multatuli dan siap. Bahkan akhirnya Dr. Dawes Dekker mengatakan kalau tidak ada kiai dan pondok pesantren maka patriotisme bangsa Indonesia sudah hancur berantakan. Sejarah telah membuktikan para pengusir penjajah di garis terdepan adalah alumni pondok pesantren. Di Ponorogo nggak sendirian, dibantu Kiai Mojo dan sebagainya. Laris, dengan saya gawe legane muridé iki lho ben ora ripuh Piye Pak Kiai Haji Anwar Iskandar menika Ketua DP Ansor Kota Madya Kediri, kula ditarik pengurus Ansor Kota Madya bagian penerangan dadak Pak. Dan Kota Kediri. Konco kula sak kelas Pak Kiai Ma'ruf iki duwe pasien tekan Malaysia iki. Bajang iki. Kalau muridnya Pak Yai Dirsuti jadi waktu kami Pak Dirsuti bau
Jadi ikut Pak Makmur Josan gimana ini? Kalau yang alif kok nginep dengan Pak Maulan ini Konatan dulu. Pak Maulan Konatan di almarhum itu alun pesanan yang gue zaman dapat dulu. Pendapat Dr. Dosjeker dipun kiyataken dening almarhum Ki Hajar Dewantara yang punya nama kecil Suwardi Suryaningrat. Ki Hajar Dewantara niku santri Pak, niku muridé Kiai Sulaiman Zainuddin Kalasan Sleman. Sayang sejarah Ki Hajar Dewantara dadi santri ra tau diterangno nang sekolahan, sing diterangno mung tuturi handayani. Nggih mboten iki. Mudeng mboten Pak iki. Malah Pak nuwun sewu teng Mayong Jepara niku wonten lare estri ngaji Quran menjadi pendekar bangsa. Harum namanya. Tapi namanya bukan harum. Teng Mayong Jepara wonten Kiai asmanipun Rama Kiai Madirono. Gadah garwa asmanipun Bu Aminah. Gadah putra putri asmanipun Ngasiroh. Dinikah Bupati Jepara. Gadah putra putri ngaji Quran asmanipun Kartini. Malah Kartini dipun wucal tafsir Al-Quran berbahasa Jawa. Sinten gurunipun Mbah Ki Haji Soleh Darat Semarang. Asli Jepara Semarang kan Bergoto Semarang. Sing ngarang kitab Majmu' Jawan, Lataifut Thaharah dan sebagainya. Bahkan kitab karya Ki Soleh Darat Semarang, Majmu' Jawan dan Lataifut Thaharah hari ini sudah diterjemahkan ke dalam bahasa India dan Pakistan. Maka kota Semarang terkenal sampai Pakistan dan India karena Ki Soleh Darat, bukan karena yang lain. Sejarah. Kartini dipun wucal Mbah Soleh tafsir basa Jawi. Kartini matur dhateng Mbah Ki Soleh, Romo Kiai kalau mau panjenengan wucal kula tafsir Al-Qur'an mawi basa Jawi. Romo Kiai manah kula tentrem sanget. Mbok inggih Romo Kiai kula suwun kersa nafsiri Al-Qur'an sedaya 3 juz mawi basa Jawi. Kersanipun damel pedoman kanca-kanca kula tiyang estri tanah Jawi. Waktu itu Kartini tidak mengatakan tiang estri Indonesia, tapi tiang estri tanah Jawi. Kenapa? Pada zaman Kartini nama Indonesia belum lahir. Kalimantan belum ada yang ada Borneo. Sulawesi belum ada yang ada Salebes. Jakarta belum ada yang ada Sunda Kelapa. Sumatera belum ada yang ada Andalas. Duka menengi nologaten kalau benar pas. Sejarah. Mbah Soleh ngendika, "Nduk, Kartini tafsiri Quran iki ora gampang. Ora saben wong kena nafsiri Quran, Nduk. Wong kena nafsiri Quran iki syaraté kudu duwe ilmu bantu tafsir sing komplit. Mulai saka nahwu sorof, gramatika Arab, badek, ma'ani, bayan, nasih mansuh, asbabul wurud, asbabul nuzul, lan liyane sik wae kena nafsiri Quran. Ra gampang nafsiri Quran. Mula aja gampang-gampang melu majlis tafsir Al-Qur'an iso keliru dengan itu. Nuwun sewu. Profesional kita ini. Lho nggih mboten Pak niku. Mbah Soleh ngendika ngaten, Kartini matur, nuwun sewu Romo Kiai anggen kula usul jenengan nafsiri Al-Qur'an mawi basa Jawi. Kula gadah keyakinan sedaya ilmu jenengan sampun kagungan. Kartini matur ngaten, lajeng Mbah Soleh Darat bingkluk mawon nuwun mencucurkan air mata. Kono bocah wedok cilik sing kaya ngene cerdase usul gawe tafsir Quran. Lintu wekdal Kartini dipun timbali Mbah Soleh. Mbah Soleh ngendika, "Nduk, Kartini dongakno wae ya, muga-muga aku bisa nafsir Quran 30 juz nganggo basa Jawa." Dimulailah penafsiran Al-Quran ke dalam bahasa Jawa. Nembe rampung 13 juz, dipun cetak pertama ke Singapura dengan judul Fairur Rahman fi Tafsir Ayatil Quran
karya Ki Sulandara Semarang, usul Raden Ajeng Kartini sejarah. Litbang Kementerian Agama menyatakan tafsir Khairul Rahman tafsir pertama-tama di Asia Tenggara. Karya Ki Soleh, usul Raden Ajeng Kartini. Sayangi sejarah Kartini ngaji Quran, ngaji tafsir, ratau diterangno nang sekolahan, leres. Sing diterangno mau habis gelap terbitlah terang. Untung terang banget ikan dengan ini. Terang ini pula bahasa Indonesia. Cara Norogaten kan Padang, terus mulai teng Norogaten ono lagu Padang. Padang bulan monggo padange kaya rima monggo sareng rembulane monggo sing awe-awe ngelingake monggo ojo turu sore rene tak critani kanggo sedo mengko sore rene tak critani kanggo sedo mengko sore Allahumma monggo sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama ilmila isolatan daimatan bidawami wabillahi solatan daimatan bidawami wabillahi. The moonlight is shining like the afternoon monggo sareng. The moonlight is waving for calling monggo sareng. The moonlight is shining like the the moonlight is waving for calling. Remember this, don't sleep in the evening. Come here, I will tell you to appear in the evening. Come here, I will tell you to appear in the evening. Yuk sama-sama. The moonlight is. Kalau ngaji ngeteri teng Demak, bali ngaji ono tiyang sing taken Pak Kiai Demun kondur gitu. Pendapat Dawes Deker dipun kiyataken dening almarhum Ki Hajar Dewantara. Ya, Ki Hajar Dewantara ngendika, pendidikan yang paling berhasil adalah pendidikan sistem pada pesantren. Kenapa? Karena pendidikan pesantren adalah pendidikan yang lingkungannya serba mendukung keberhasilan pendidikan, kata Ki Hajar Dewantara. Pendapatipun Ki Hajar Dewantara dipun kuataken dening almarhum Dr. Sujat Moko, mantan rektor Universitas Perserikatan Bangsa-Bangsa. Pak Jatmoko riyen nate ngendika, pada zaman akhir ini alternatif pendidikan terbaik adalah pondok pesantren dengan catatan dikelola manajemen modern. Apa sing modern? Manajemen, tata organisasi. Ono dini anggone ngaji tetap pakai metode salafiyah, tidak boleh ditinggal, betul? Pak Yai bagi mucal ngaos, dereng wantun mucal ngaos, meneh dereng hadiah Fatihah betul sekarang kitab salafiyah. Arep mulang kitab Jurumiyah. Hadiah Fatihah dateng Asyah Ahmad Sonhaji sing ngarang Jurumiyah. Asyah Ahmad Sonhaji niku rampung ngarang kitab Jurumiyah. Nuwun sewu, kitab kalau dipun betoten pinggir segara, dipun bucal wonten segara. Kalih bucal kitab ngendika, yen kitab iki arep manfaat, senajan tak dua nang segara, bolak-balik nang kamarku dhewe. Syekh Sonhaji kondur teng dalem kaget. Kitab sing dijual nang segara pun gemletak nang dhuwur meja nang kamar. Kitab dibuang balik dhewe, sementara kitab konjenengan rasa dibuang doilan karepe dhewe ora tau diwaca. Kok senengane TikTok to. Karo Sherlock. Mudeng mboten bali.
Mudeng boleh Pak Ibu. Pak Yai badhe mucal dipasang ten ati. Metode salafiyah. Anal qari Allahul hadi. Saya sebatas membacakan, Allah lah yang ngasih petunjuk. Jangan mentang-mentang menjadi guru merasa ngasih petunjuk. Tawadu anda pasang. Mungkin betul Pak Ibu. Kalau dalu ngawas teng Wonosobo, kalau nerangkan kiai kali masing-masing punya kelebihan. Kiai Haji Kudori Tegal Rejo Magelang dan Kiai Haji Nawawi Siddiq Berjan Purworejo. Kiai Kudori punya kelebihan pesantren. Waktu itu pesantrennya sudah 1.200, sekarang 11.000. Kiai Nawawi santrinya cuma 80. Tapi tarikatnya berkembang sampai Johor, sampai Malaysia, sampai Selangor, sampai Rio, sampai Kalimantan, sebagian sampai Madiun, sampai Ponorogo dan sebagainya, sampai Jember, bahkan sampai Bali. Segal medal Kiai Kalih niku pidato sareng teng Wonosobo. Mbah Nawawi tidak pidato dhisik. Mbah Kudori kantor. Mbah Nawawi ngalem Mbah Kudori. Ini juga ngeten. Kiai Kudori Tegal Rejo. Kanca kula teng Lasem sak kamar kali kula. Ning kula mboten saged kan kaya Kiai Kudori. Santrine ribuan. Kiai Nawawi ngalem Kiai Kudori. Kiai Nawawi medun saking podium. Kiai Kudori pindah teng podium pidato. Kiai Nawawi Berjan Purworejo. Kanca kula teng Lasem sak kamar kali kula. Ning kula mboten saged kan kaya Kiai Nawawi. Sisa dadi ketua Koreko sak Jawa Tengah. Jadi Kiai itu saling ngalem orang-orang Kiai ngalem begitu. Itu Kiai. Teng Madiun wonten kali teng Magetan. Almarhum Mbah Kiai Mahfud Ororombo. Perisa gini. Mbah Mahfud Ororombo. Itu Mbah Mahfud Ororombo niku gurune Mbah Kiai Maulan Budi. Boten Mbah Maulan sing mriku Rendian. Gedung Panji. Wonten Mbah Maulan Tonatan atau Mbah Maulan Gedung Panji. Bapak Gusur. Nah, Mbah Maulan Gedung Panji ini muridnya Mbah Mahfud Budi bau Ororombo. Nah, Mbah Mahfud itu sing nyambungke ngenalke Mbah Maulan guru tarekoh dengan bapak kula teng Berjan Purworejo. Tapi begitu Mbah Maulan diangkat dari mursyid tarekoh, Mbah Mahfud Ororombo gurune Mbah Maulan guru tarekoh biat karo Mbah Maulan. Ora isin-isin ngalap ilmu karo muridé. Para awakah karo kaya aku tadi baru wong muridku ora kaya iki. Iki sing ndadekno Mbah Mahfud tunggano derajate dene Gusti Allah. Kula yo duwe guru sareng. Dadi Mbah Mahfud iku gurune Mbah Maulan di bidang ilmu syariat, Mbah Maulan gurune Mbah Mahfud di bidang ilmu tarekat. Punya guru syariat, punya guru tarekat. Gus Dur gadah guru syariat, gadah guru tarekat. Guru syariat Gus Dur kathah ing antawisipun sepisan Prof. Kiai Haji Fatah Hasim Tambak Beras Jombang. Morsipun Prof. Kiai Haji Muhammad Ahmad Sahal Mahfud Kajen Pati. Ing antawisipun guru syariat Gus Dur sinten Prof. Kiai Haji Kudori Ihsan Tegalrejo Magelang. Gus Dur pondok teng Tegalrejo. Dene guru tarekat Gus Dur tahun 2023 menjelang terpilihnya sebagai ketua PBNU Talqin Bi'at Tarekoh Qadiriyah Naksabandiyah datang Romo Kiai Haji Son Haji Jimbun Hiwangretno Seruang Kebumen Jawa Tengah. Sinten Mbah Son Haji para sedherek Romo Kiai Haji Asrori Kedinding Surabaya. Oh, ternyata Gus Dur ya tarekoh. Sejarah itu. Kula anjuraken monggo
yo duwe guru syariat, yo duwe guru tarik. Inilah Nahdlatul Ulama. Mbok menawi namung mekaten atur kula mugi-mugi wonten manfaatipun. Mugi-mugi almarhum Simbah Abdul Al-Muhtasim paringono jembar kubur. Pun ngapunten sedaya dosanipun, pun tapi sedaya namanipun putra wayah saged rasaken perjuangan alitan alam paripati Ahlussunnah wal Jamaah an-Nahdliyah. Mekaten sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.